Ingon-ingone juragan. Lumrahe pakaryane babu kuwi kejaba mangsak ana pawon nyepakake daharane bendoro uga umbah-umbah sandangan reget lan reresik pekarangan ngarep. Neng tugase parti neng omahe Bu Singgih kuwi mung mligi tetukon kebutuhan pawon. Tur anggone juragan kongkonan tetukon opo to opo kuwi ajek wanci surup. Wondene yendeng ora diutus tetuku kebutuhan pawon, Parti sok diajak Bu Singgih blonjo menyang toko swalayan. Anggone Parti tetukon kebutuhan pawon mau mesti kanti nunggang sepeda ontel. Awet jarake toko karo omahe Bu Singgih cukup adoh. Asring ana kedadian sing gawe Parti gumun. Sauger nuntun sepeda ontel mau nyabrang pelataran, tumpaan iku ndadak bermasalah. Yen ora rantene los, lakune ban seret kaya diirim. Nanging kedadean aing iku mung rikala Parti ngliwati pelataran wae. Yen wis tekan ratan gede, lakune sepeda normal. Dina kuwi kaya adat sabene ngarepake wanci maghrib, Parti diperintah Bu Singgih blonjo menyang tokone Pak Sakat. Minangka rewang sing setya tuhu marang juragane, Parti ora tau mbadal dawuh. Barengi adan ngumandang saka masjid pernah sakulone omahe Bu Singgih. Lan kaya sing wis-wis, sepeda mau abot banget lakune. Gitoke Parti ujuk-ujuk merinding, kulite dadi jeruk purut, wulu kalonge ngatek pateng jegrak. Bebarengan karo entake adan maghrib, sepeda ontel mau enteng meneh lakune. Sepeda nuli dicengklak, nanging nalika bokonge Parti wis nglungguhi sedel, sepeda ontele krasa mbaluh kaya-kaya ngemot barang abot ing boncengane. Kedereng sajak blonjo, Parti orang rewes, pedal terus digenjot senajan pancalane krasa antep. Teko papan sing disedia, Parti cingak, lagi wae dheweke mudhun. Pak Sakat age-age nutup tokone. Pikiran Parti dadi ora kepenak. Gene yo Pak Sakat kaya kami weden weruh tekane. Ora let suwe Parti meruwi regemenge wong moro kledang-kledang saka arah kidul. Atine nratap. Lho, jebol kowe Par, ya gini kok kaya wong bingung. Kula kinten sinten jebol sampeyan Pak Sastro. Wang sulane Parti lega, sebab Pak Sastro muno kulino moro menyang omahe juragane, sak perlu adol asile panen pari. Lagi mau arep menyang endi surup-surup ngene?
diutus juragan blonjo tentukone Pak Sakat ning jebul pun tutup. Katingaren yamene wis tutup, padatan toko kuwi tutupe ngarepake jam 9 bengi. Kirangan niki wau nutupe sajak kesusu. Matura Bu Singgih, menawa tokone wis tutup, pamrayogane Pak Sastro. Parti banjur nginger sepedane, nanging nalika dicingklak pancalane sansaya abot. Pak Sastro gumun nyawang Parti sajak petingkisan mancal sepedane. Dheweke ngulatake sepeda ontel kuwi kanthi permati. Sepeda dicoloki nganggo sentulope. Dicoba roda mburi roda diangkat. Pedal nuli dipancal normal. Ganti ban ngarep diunyerake uga normal. Dumadaan Pak Sastro rasa ana angin sumilir nggawa suasana aneh. Gitoke Pak Sastro mengkiri, nanging bawane pawongan sing sedidik akeh tau nyinaoni ngelmu tuwa. Pak Sastro tetep sareh. Kedadean sepeda abot pancale ngene iki apa asring kok alami? Takone Pak Sastro sakwise sumilire angin mendo. Nggih, teng napa to Pak? Ora apa-apa. Apa juraganmu ngono? Utusan blonjo ajek wanci surup. Leres. Wes suwe kowe melu Bu Singgih. Antawis 3 wulan. Sesasi kowe dibayar piro dening Bu Singgih? Pitakone Pak Sastro diwangsuli kanthi jujur. Jondile Pak Sastro ora kinawruhan Parti. Awit kahanan kesaput peteng. Pranyoto gajine Parti luwih gedhe yen katandeng bayare babu umume ing wewengkon kono. Wah, nyenengake juraganmu kuwi. Pirang sasi sepisan kowe tilik omahmu nang desa? Sewulan sepisan Pak, neng ten juragan kula diwanti-wanti mboten angsal nginep lan mampir dolan ten gene kanca utawi dulur ingkang nanem wit kelor. Jlentrae Parti blak-blakan. Sajak ora krasa yen lagi ditelesih Pak Sastro. Lah, omahe wong tuamu kuwi ngendi? Kok kowe ora oleh nginep? Apa ora adoh? Watawis 7 kilo saking mriki. Kowe ya mudeng, ya gene juraganmu gawe tatanan ngono kuwi. Mboten teng napa to, Pak? Yen kowe pengen ngerti kapan-kapan ngono metukno aku. Nanging anggonmu dolan menyang omahku, aja waloka marang bendoromu gawe yo alasan mulih desa. Embuh saka apa jroning seminggu iki pikirane Parti molak-malik. Apa maneh yen kelingan ujare Pak Sastro? Rasa pengen meruwe marang wewadi sing semimpen saya gede. Mula sakwijining dina dheweke pamit marang Bu Singgih rewa-rewa arep bali desa. Metu saka omahe Bu Singgih, Parti gegancangan menyang omahe Pak Sastro. Dening Pak Sastro Parti diceritani ngenani Bu Singgih lan kahanan omahe.
Critane Pak Sastro sithik akeh nuwuhake pangrasa kang ora kepenak ning atine Parti. Dheweke dadi kepengin ngerti mungguh ana wadi apa ing omahe Bu Singgih mau. Nalika dikongkon juragane blonjo kaya adat sabene, Parti nyelangake njupuk Yuyu karo kaca spion cilik ing omahe Pak Sastro. Yuyu lan pengilon kanthi sesideman diseleh ana poncot plataran sisih kidul wetan. Jebul tenan, ujare Pak Sastro. Lakune sepeda ontel dadi normal, pendak dheweke nyabrang latar. Ora abot kaya digondeli utawa dimomoti. Sok ngono wae tekan tokone Pak Sakat, jebul wis tutup. Tutupe toko mau diaturake marang juragane. Bu Singgih katon rada gelo. Maido marang Pak Sakat, jarine sing duwe toko kuwi wong goblok. Mergo jam semono wis tutup, mongko sing arep tuku kebutuhan isih akeh. Parti ora saulu marang juragane sing grundelan. Bengine kabeh serono sing diseleh ning pojok jaban omah wis diringkes lan disingkirake kaya welinge Pak Sastro. Parti ganti arep nemakake serono liyane maneh pawehe Pak Sastro. Kanggo ngenteni wanci sing prayoga, Parti etok-etok maca koran ning ruang tamu. Sak suwene ngenteni titi mongso, koran sing dicekel mung dibolak-walik. Prasasat nganti lencu. Wong sejatine dheweke ora pati mudeng karo isine koran. Gitoke Parti dadi mengkorok nalika lamat-lamat krungu swara cekikian saka kamare Bu Singgih kaya suarane wong gojek. Kamangka wengi kuwi sing ana mung Parti karo juragane wadon. Awit juragane lanang wis suwe tinggal donya, anake siji wis omah-omah nang liya desa. Parti enggal nyeketem srana sing diwenehake Pak Sastro. Srana kuwi arupa kunir dioseri enjet sing wis dimantrani. Parti enggal menyat saka lungguhe karo mateni lampu ruang tamu lan ruang tengah. Lampu sing diurupake mung panggonan mligi, ujare Bu Singgih kanggo ngirit setrum. Mateni lampu njero omah lan ngancingi lawang pancen dadi tugase Parti. Wondene juragane yen wis mlebu kamar ora tau metu maneh. Lakune Parti tumuju jeding kanthi niat pipis sadurunge mapan turu. Nalika jangkae tekan ngarep kamare pribadine Bu Singgih, Parti meruwi lawange mengo sedithik. Lampune tetep padhang. Sanadyan ora kaya padange lampu ruang tamu. Karo ngremet-ngremet kunire, Parti nginjen kamare juragan wadon. Iki pancen wis dadi pakone Pak Sastro. Parti ngucek-ngucek mripate nalika manoni kedadian ning jero kamar. Parti meruwi Bu Singgih nglegono tanpa awer-awer. Ing kahanan udan mlecet, juragane wadon mau dirubung bocah bajang sak pirang-pirang. Gedene padha bocah umur 3 taunan kanthi kahanan wuda. Sing diulek bocah-bocah bajang kuwi payudarane Bu Singgih. Tingkae persis bocah kang lagi rebutan nyusu ibune. Solae Bu Singgih jingkat-jingkat,
kaya patrape wong ketaman rasa keri sinartan guyu cekikian memper wong gojek lidisan parti eling karo welinge Pak Sastro menawa anggone nginjen ora oleh kesuwen mundak dadi muringe juragan yen nganti kadenangan. Sewengi muput parti ora bisa turu pangangane tansah neng kahanan sing mentas diwurui mau arep lungo sengorowani karang wancine bengi. Parti dadi ngerti menawa juragane kuwi jebul ngingu tuyul dadi sing saksuwene iki gawe sepeda ontele abot dipancal kuwi merga diboncengi tuyul. Sak gaduk lan sak bisane wengi kuwi parti ndonga ndremimil murih wektune enggal tumapak esuk TKT sesuk-esuk oleh ora oleh dheweke arep lunga saka omahe Bu Singgih.